Kaprol lho, Bang. Iya, ya Bang. Dhewe lho 50 koprole ping 5. Iki kudune ping 10. 10 iso ngasih kondo terapun. Lah iya, iso. Satu sih kaprol. Koprol. Ayo, Mas. Kaprol, Mas. Koprol. Tambah satu. Sing jungkir balik kene to. Lah iya, sing nopo konoke? Dek kan gawas sekolah kita siji loro kami bangun Lah iya, mang satu suruh koprol. Ditambahi satu. Mas dadake Mas Gar ini. Betul nyaket Mas. Piye to? oh diwakili bojoku tenang Oh iya, iya kayaknya. Iki piye wis? Kok bila-bila. Kok kene terus cair kok kemasan. Wayang caire iku ae. Aku juga balik. Iya kowe jungkir balik to. Ora jungkir balik ora disaweh. Barat mau Pak Lurah 100, duwe 100. Ini Pak 300. Oh, kok tinggal 100. Kowe ini tuh sok. Hop. Ini loh, Bel. Piye? Kamu itu harus kerja dulu baru Kono. Nah. Lomba lurah apa repot-repot lomba. Kok iso ya ora itu tenan lah dalan. Bela. Si menika nika wau Bu Camat. Oh, Bu Camat. Iki lu jan santai Bu Camat. Jek ayu mulai ini kaya aku lho, Mas. Ayu, Bel. Kembaranku, Mas. Masa? Tapi beda. Bedane piye? Ono wedok aku lanang kok. Ya kan, Jar? Wih benjal. Ya lanang kok iso iki lho. Lanang iso jungkir balik. Isa. Iso ta? Isa. Yo iso. Bila satu sembuh. Aku 100. Bu Camat 100, Pak. Sapa? Pak Lurah 100. Monggo, Pak. Kan mriki, monggo. Oke, siap. Yo, kita tampilkan Bella nyokot terok. Ayo. Oh. Sawit. Oh, ya. Ayo, kodok Ayo, Mil. Sama-sama. Ayo, Bel. Oh.
iki. Iya iya aku ora lali Bela, kok. bela. Bu Camat kalian Bapak Lurah ini kok pengen ngertos saltone jenengan dari mriki. Lah apa iya? Saya Bu Camat ya. Yo, jujur wae sik kopi. Ayo. Jujur wae. Hai. Aja. Bebe, timbali balura. Piye? Udah, kurang. Ini 100. Ini. Kirim balik 100.000. Bel tak didoi. Iki belurah dalam permintaan isi kok. Kenapa? 75. Munggah ringin. Ya. Ayo beli 15.000 Mas. Kenapa? Garingan dhewe. Yuk, mata sembarang di Balurah Camat. Mugi-mugi rezekine lancar, panjang umur, sehat selalu. Balurah banyak yang ngambung.